Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ba'atsa nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Arba'u min sa'adatil mar'i an takuna zawjatuhu salihat wa auladuhu abrarun wa khulatuhu salihin fayakuna rizquhu fi baladi al-hadis amma ba'du. Panjenengan al-mukarrom Bapak Kyai Haji Kumedi suhu Bapak Kyai sanes-sanesipun para imam masjid, imam musala ingkang kula mulyakaken. Suhu saking aparat pemerintahan Bapak Kadhi Ustai Bapak Lurah seperangkatipun ingkang kula mulyakaken. Wabil khusus Saibul Bait Saibul Hajat. Keluarga besar Ibu Rumisah. Sekeluarga ingkang kula mulyakaken. Suhu dumateng pengunjung pengantin putra maupun putri ingkang kula mulyakaken ugi sumrambah. Dumateng para bapak, para ibu, pemuda putra maupun putri sedaya kemawon ingkang rawuh ingkang kula mulyakaken alhamdulillah. Dalu menika kula pandhasaya saged sareng-sareng ngerawi wontenipun pengajian dalam rangka tasakuran walimatu nikah walimatu lursi. Mugi-mugi rawun jenengan dadosono amal ingkang seka tambi ngarsanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Rahmat salam katur beliau Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Poro rawun sedaya ingkang kula mulyakaken. Niki terutama keluarga wawne almarhum Bapak Darto nggih. Niki Bu Rumiyah niki. Niki monggo la kula tak makini sekedhap. Wau urungana acara Saibul Hajat niki. Cara niku ya monggo la kula tak makini sekedhap mbok pilih. Niki langsung munggah sing orang apa-apa lah, kaya dulur ini banget idolanya banget mantep ya. Pramila kula ingkang mewakili Bu Rumisah sekeluarga ini sepindah ngaturaken sugeng rawuh dumateng para sedaya. Dene kapingkalipun mbok bilih anginipun cawis panginan imakas sogadan. Kirang meranani dumateng para sedaya kula ingkang mewakili Bu Rumisah nyuwun diparingi lahir temekaning batin nggih. Semangat nggih. Mun. Lah monggo sareng-sareng sestu. Langsung niki poine terutama Bu Rumisah luar biasa. Niki ana wong barang gawe kok nganakna pengajian. Sedekah anggen diatung-atung niki pira niki, Pak? Tapi sestu niki Bu Rumisah niki kan randa nggih. Bu Rumisah Bu. Oh niko nggih. Saya bulban nggih. Purwanto nggih. Sing niku almarhum. Darto nggih. Darto nggih. Nggih. Yo coba. Iya Pak Darto kok kelar insyaallah. Pak Bu. Niki Pak Purwanto. Karo Bu Rumisah niki sastu ya Allah monggo sareng-sareng sampan sekalian. Pertama moga-moga niki Bapak Purwanto kalau Bu
Buru. Niki acara nyewu dina Bapak Harto kita resiki. Tadi cerita anu keseda-seda niki kelalen. Lah niki nyuwun sewu masyaallah sestu kula dundang teng Buru Misalan Bapak Purwanto sekeluarga niki. Mugi-mugi mangke bar pengajian iki diliru nang Gusti Allah amal-amal sing wis disedhakake Allahumma. Semangat Allahumma. Niki jelas to ngaten iki Pak Purwanto karo Buru Misal. Pak Bu. Semangat Pak Bu. Cekelen ya lo nggih sing padha seneng sedhako. Nggih kipas ini ada benang ini nggih panas banget. Pasang. Apa tak lo nggih. Terus terus. Terus. Sip. Iya iya wis pas. Pak Bu. Terasakan nggih. Saya setuju Allah kula diundang Pak Purwanto lan Buru Misal niki pertama mugi-mugi sampan ngeluarakan sedakoan betul? Jawab leres. Kis yang pertama cekel waktu Kanjeng Nabi Isra wingi podo ngaji Isra Mi'raj nggih Bu nggih Pak. Wonten tiang nanem pantun dineni rampung panen maning, dineni rampung panen maning niki jelas keterangan niki nggo mantepna soyul bait ben entong akeh mengkobar pengajian ditambahi keton berkahe Allahumma. Niki ana keterangan iki dadi dasar-dasar nggih. Nggih. Jelas Kanjeng Nabi wektu Isra ana wong nandur pari ngeneni pari dipet rampung panen maning, dipet rampung panen maning, betul? Betul? Yes. Akhirnya Kanjeng Nabi takon datang malaikat Jibril, Jibril keono tiang ngeneni pari dipet ngarep panen maning, dipet ngarep panen maning niko sinten Jibril? Jibril jawab nikolah contoh sasmito tumutuludo yuki banda-banda sing tengokna dalan maring Gusti Allah Allahumma. Keng anak-anak pengajian tujuan saya napa saya? Jawab saya napa saya? Saya setuju moga oke niku ampun was-was maning, ampun mama maning kaya wong semene urip nang alam dunia rejekine kepen cair apa seret? Dijawab cair apa seret? Pen omber apa rupak? Kepengin ajek apa tambah? Iya kaya keterangan kaya lo udah pet rampung panen jelas Jibril jawab kaya contoh sasmito kaya tempat rodom wong-wong sing bandha dengok kenal dalam hati Allah orang yang maneman Allahumma contoh ngarep pengajian mau masjid mau bocah yatim urusan apa dalam hati Allah ini kulah mengko ditambahi bandha nih Allahumma amin ini ngomong terlalu saya ngulbet jelas ini ya Allah gue senekin dan dikawai rongewannya payu ping sama ini insya Allah anak malaikat ini lah ini saya setuju ya Allah ini luar biasa bapak juga jadi amal uli di Tuhan ini insya Allah amin ya Rabbalah amin. Wis kena ayati. Sing pertama niku wis jelas ndi-ndi ana wong nandur ngewahi sedakoan wis cara gambare gambare pe paham. Segaba mawon akhire tukul pitung gaba saben pitu tukule satu berarti apa siji 700 lipatane Allahumma. Ayate apal masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kama salih habatin ambatas sabngasan bila fi kulli sumbulatin yatu habba. Allahumma. Saya bebek saya lebet cekelan wau kan yang diundangannya ya Allah sampan niki Bapak Purwanto lan Bu Ru misah sekeluarga nih saputra nih mau kau kangku para pengajian ditambahi rezeki nih Allahumma amin. Sing nomor kali mulane pundi-pundi wonten tiyang anak kena pengajian ya Allah ngundang kondo ngaji ngundang kiai ngundang ulama sinten mawon niki jelas dalan mari Gusti Allah betul tuh oh. Barang gawe nanggap pada ya lo sing keton upune sing keton medeni nggih Pak. Nggih Pak. Lah iki niki lah sing dalan-dalan mari Gusti Allah mau ketek to akna pada ulih ridone Gusti Allah amin ya rabbal alamin. Sing nomor kali Soebul Bed go mantepaken iki Bu. Bu Rumi sah. Kalian Bapak Purwanto. Sampan sodako niki rupo ya Allah niki senek ya rupa napa mabon ki moga-moga berkah sampan ngana kena pengajian sodako ora was-was mantep
jelas sodako bisa nolak 70 bilai. Allahumma semangat Allahumma. Di hadis saya hadis asodako tu tamlangu sabina nominal bala agon kawal juta bal baros. Di hadis saya sodako bisa nolak 70 bilai. Bilai paling ringan yang ini bala niku juta baros berarti lara budukan karo lara belangan. Moga-moga niki Allah Bapak Purwanto sekeluarga ini berkah sampan ngarep kajian sedekah niki ya Allah tak doakna niki sedekah jelas bisa nolak 70 bilai. Bilai paling ringane bala niki teng hadis lara budukan karo lara belangan niki hadis juta baros niki hadis. Pak Bu. Semangat Pak Bu. Wong lara budukan lara gudikan pasarane larang apa murah? Ana wong wadon ayu bae 0 meter kaya bos romlah. Ayu banget tapi gatelan. Gudikan tok buduk awake. Jadi pasarane ora pada menarik ya. Tawakna no ulike no boh anu gudikan anu gatelan. Be kuwi lara gatelan lara budukin kuwi balapan ini kan datar 70 bala ini hadis ya Allah Bapak Purwanto aja was-was niki tek sampeyan ben kok sampan bar pengajian ya Allah keton sehate keton waras keluargane berkah sampan sotako nganakna pengajian Allahumma sing loro lara baros berarti lara belang siji balap 70 bala dicegah ditolak. Niki balap pairingane bala lara budukan karo lara belangen. Lara belangen ya isin. Ana wong wadon ayu, pipine belangen, bathuke belangen, irunge belangen, janggute belangen, gulune belangen. Ya pasarane ya ora menarik ya, Bu. Kuwi balap paling ringan di antara 70 bala. Moga-moga ngoman tepakan sesu ya Allah Bapak Purwanto sekeluargane. Kanti anak kena pengajian ya Allah mangke di samping ditambahi rezekine tazidu bapalhim pindone kenanggo nolak piro-piro bala jumlah 70 bala Allahumma semangat Allahumma sing mantep nggih loro ping telu de ke wong urip nang alam dunia kepene ya pada sing sehat ya Pak nggih. Moga-moga niki ya Allah Bapak Kurantolan buru misah sampan anak-anak sodako sing kelas mawon sebab wong loman wong apa kita kan termasuk pengajian sering kena anak pindo apa ya bener ya betul Bu niki ya wong loman nggih jawab nggih wong loman gue panganane wong loman ora eman-eman gue dadi tambah tapi panganan wong medit betitil dadi penyakit. Nggih, apa mencret. Nggih. Ki lanjut terus iki. Jengkel apa terus iki? Sobirin kok nyindiri ora nyindiri di dadi le. Nggih, hadise. Moga-moga berkah ora maneman Pak Purwanto. Nggih, nggih, nggih kok iso dadi tambah panganan wong nyak. Halo, Pak. Hadisnya kena to ngabul jawa di tawaun wato ngabul baki di tawaun panganannya wong loman jadi tambah panganannya wong medit jadi penyakit. Sing medit anak wongnya sing medit anak teka wongnya lanang apa wadon ajalah saya semoga ngomong panganannya wong loman tentang jadi tambah dia bakal putu dia anak udah ditambah Allah mah amin jadi tambah gue orang kubodrek orang paramekrok loman pada wong loman jadi tambah jadi obat Allah mah amin Bu sing jenengannya wong loman punya pas obirin apa sih kabar 10 juta 5 juta sejuta boten contoh con semangat Bu con panitia anak namu ludan apa rajaban ngomong kayak jadi tadi kayak umah kayak melas bang depan belangka kayu gue aja tadi kayak umah kayak melas kayak loro kayak umah loro lah kayu gue kok moro moro is decak kenang kayak gue panitia deket teka panit panitia panitia nyong melu urun lah ronge gue ini kita kata kenapa sih nyong melu urun lah ronge nyong gue pengen sodako kayak gue jelas panitia ya Allah yu Rika masa lo damuni dadi mong suki kayak ngapa Rika lah maka gue mbak kayak mudeng orang sih ya loman
Dago dari kadek dimaksud kaya apa? Niku termasuk loman, paham nggih? Nggih. Sing penting aja pel, aja betit. Mulane lagu pelit wis tau tak lakon lagu mbok. Dijajal maning ben para kelingan ya. Wong kang medit arep adoh karo Gusti Allah wala iya. Wong kang medit arep adoh karo menungso wala. Wong kang medit arep oh arep perek karo neraka wala iya. Wong kang medit arep adoh karo swarga wala. Ge wong semene mlebu swarga apa neraka sih? Lah wong medit kok pendaftar swarga ora ketemu. Aduh keluarga deh, kayak katis. Oke lanjut orang sih ya. Oke, si medit-medit aja dengkul gue juga dan tidak kata rah. Dan lagu baik ya. Oke, ayo. Lagunya model si kayaknya apa? Ya Rasulullah. Ya Rabbi Asr, iya semangat. Matwata ya Jirab, ya Uhelal Juh. Iya Alhamdulillah pada senang selamatan ibu. Oke gaduh kita ngerti lagu medit kayak gini. Wong kang medit arep adoh karo Gusti Allah walai. Iya bener ya. Wong kang medit arep adoh karo menungso. Kedu hadis tenang bae. Wong kang medit arep pere karo neraka. Wong kang medit arep adoh karo suwarga. Kayak sing medit melu nyauri bae. Wong dadi ora ketara. Ayo lagu beditil medit. Ayo. Allahumma salli wa sallim ala kompak ya bu. Oke kisih medit-medit ngobar kaji karunyong pada robah lah ya. Astagfirullah, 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 wong medit pakane dadi penyakit, astagfirullah, astagfirullah. Astagfirullah, wong medit atau suarga, astagfirullah, kaji kaji. Aja bali malah kurang ajar, kaya ini kurang ajar. Salam apa di makna sasnya moga pada selamat, aloma. Aloma, ayo. Wong kang medit arep adoh karo Gusti Allah. Wong kang medit arep adoh karo menungso. Wong kang medit arep perek karo neraka. Wong kang medit arep adoh karo suwarga.
Mangkesalo kula nyuwun Fatihah kangge nyewu Bapak Darto nggih. Sasunika diceritani insyaallah bahwa kan iki Bapak Purwanto berserta Ibu nggih keluarga insyaallah salah luar biasa. Emang-emang pancen ganu tau ki pas ngundangane nggih engko kapan pengantenan nggih ngundang pirin maning dadi ganu nadar. Ya kelingan wis dadi pirang tahun berarti insyaallah kok teliru sebab dongane mayit mandi dongane nggih. Ya pin Fatihah Allahumma amin. Pak Bu semangat Pak Bu. Iya pengantene kene. Terasaken nggih? Masyaallah, monggo sarang-sarang tapi wong sing loman. Pak Bu. Iki pasang ini iki. Wong loman luar. Asahyu qoribu minallah. Qoribun nas baitun nar qoribul jannah. Wong loman niki perek Gusti Allah, perek manusa adoh nerakane, perek swargane Allahumma. Wong kang loman arep perek karo Gusti Allah, wong kang loman arep perek karo manungsa, wong kang loman arep adoh karo neraka, wong kang loman arep perek karo swarga wala. Mana? Terasaken nggih? Ayo, lagu nyaknyo awean. Ngene madem, ngene Mas. Ada penangetan. Ya wis. Ya. Ayo, wong kang lomen arep perak karo Gusti sing lom ora emanem anak-anak pengaji luar biasa aja mung tunjung oplarak entong-entong pengajian undang kiye undang kibir Pak Bu. Ya Allah sesuk niki ya Allah kula dundang Bapak Purwanto lan Buru bisa Allahumma. Niki denati sing ikhlas lahir temekaning batin alhamdulillah. Di samping niku Bapak Purwanto, ya Allah, Buru Misa sekeluargane iki mempelai berdua, betul? Insyaallah kok pengantin tak doakna ya Allah, apa maning iki nang pengajian gua donga, insyaallah nanti keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, Allahumma. Ini kalian dari rumah monggo. Mulane niki di samping niku Pak Purwanto karo Buru Misa deling-eling niki golek niat amal nggih. Pak Bu kebong semene arep pada seda ora? Dijawab seda ora? Arep pada sed. Muni arep sed. Serubu arep sed. Arep mat. Pak Sobir jagi ngom. Arep mod. Pak Bu. Moga-moga ya Allah Pak Purwanto ya Allah arep ora urip terus nggih Buru Misa nggih. Di dunia hanya sementara. Neng dunia kaya dene mampir ngombe, neng dunia kaya dene lunga pasar. Apa sangune? Nggih, kaya iki sangune. Sedekah pecah yatim nggih. Urun semen ku becik kegiatan pengajian urun. Pokoke ini ku amale. Wong semene kapan sedan iki tak critani boga-boga
nyung diundangane Pak Wiranto lan Bu Rumisah sampean dadi amal nggih usah ngene mijing. Sebab wis sedhe ditinggal kabeh nggih. Dunya diting diting. Mengko kapan nyung sedha ya Allah wong Islam nggih sing rawuh. Ora pandang penjabat. Wong sing penjabat tertinggi. Ora pandang ulama, pandang kiai, ora pandang wong sing kaya rayain. Ora pandang tukang becakin bakul cilokin sanggri. Kapan sedha set nyung nggih kabeh padahal sugi mlarat ulama kiai penjabat wong mlarat nengko ditenamani kuburan jangan terjemah tiga. Pinten? Jawab pinten? Tiga tok sing nganter ya, Bu. Mulane moga-moga niki sastu niki lah kanthi anak napa gejan nggih sangune benjing Allahumma. Bu. Semangat, Bu. Nggih sing padha ngaji sing ikhlas ben dadi amal nggih. Hadise genah niki hadis. Yat bangul mayita salah satu niki kan nggih. Fayar jingu isnani fayab koma huwa kidun. Yat banghu wa ahluhu wa maluhu fayar jingu ahluhu wa maluhu fayab koma malu. Wah, genah banget ya. Luar. Dijawab luar. Pertama singiring sopo sobelin. Yat bau nganter ing mayit sapa ahli wali. Dulur nganter maring kuburan nggih. Pas apa pas. Tiang mriki anggere ana usih cocok digotong apa digotong. Kasing junjung-junjung digotong-gotong iki pernah dulur nggih. Apa pernah lilik apa ponakan keh gotong kae dulure. Pecicilan bae. Gore iki dulure kon gotong. Pas apa pas. Sing loro maluhu bande. Ana wong mati ditenak rambulan langsung maring kuburan. Ana nyoto ngerti. Ana nggih. Kae ambulane nang kuburan dipendem atau gimana? Nah, kan fajar jiwis nani sing loro bali kok pas iki. Wis dunya melu nganter maring kuburan. Ana roda loro, ana ambulan ya ana ya. Nggih. Sing nomor terakhir ngamalu ngamal. Niki Bapak Purato sestu ya Allah moga kilanggo sangune besok sing ben keslamet teng akhirate adalah amal-amal apik, ngamal sing ikhlas Allahumma. Telu ya sing nganter nggih. Ora padang penjabat wong kaya rayain wis genang minal kaya pelekin rumah minal tingkatin kendaraan minal jeprain nggih wis wong sing mlarat tukang becak tukang asak bakul cilok nggih tukang parkiran kapan seda sing ngiring telu pada baik sami mawon nggih dulur leres dunya maluhu ngamalu ngamal bareng wis tekan maring kuburan sing loro bali fayar jiwis nani sapa sing bali pertama ahlu dulur. Dulurnya wangsul apa wangsul? Wangsul nggih, ponakan didik wangsul apa wangsul? Pas napa pas? Sing nomor lorone apa? Maluhu bande. Aku tau ngerti carong kene sing wadah mati kasuraga apa bandosa? Bandosa wis majine dilah bandosa kok dislempangi jarit. Nyung tau ngerti kok ana serba ana kaya sajadah, jarit bodol apa anyar? Jawab bodol apa anyar? Kayak jaritnya dipendam atau gambali? Gambali, mana eman mangai bu? Cilaruan. Sing ora gelembali apa sebenarnya? Fayab kok ngapa lu? Ngamal sing ora gelembali. Betul. Mulanya saya sudah niki ya lo nyung tundangannya bahwa dari amal niki ya lo jelas niki buru misalan bapak kurang tuh sinar banget selamat dunia kerana niki niki amal amal siap kirim kuburan benjing siap nyelamatakan Allah ma mbok dunia ditinggal apa ditinggal bu? Gedonge ya de ala mobile ya di ala kalunge tinggal ala gelange kayak malah ditutupi kae. Tenggo bae ngono asih urip. Nggih. Mengko kapan Israil teka penjambut nyawa masalah ora segram-gram macan, betul? Betul? Ana wong seda mendadak, jantung serangan jantung. Sehingga akeh wong seda mendadak, Pak. Ana winginane kan terjadi nang motor mabure kepenak malah motor mabure minal nguwilin. Betul? Ya tiba mari segara ae dewa.
Ya Allah, tsunami Donggala wes. Wong pada sehat yang mau. Mulane bener moga-moga niki sasu niki kabeh ditinggal kabeh nggih, Bu. Bu. Ana wong sedang mendadak kalungan ali-alian gelangan. Dene ora mati. Tengok kabeh masek. Lan dilaras serangan jantung, set. Wah, anaknya wadon pada tilik pada ndeleng karo nangis. Ibune seda, ibune seda. Seda nangis sih nangis, tapi karo nyopoti. Nggih apa nggih? Merebes pini karo terasa karo nyopoti ali-aline bokek karo gelang ya Allah. Heeh, nasi janu 5. Betul? Diwadai telekem ali-ali kalung gelang nang anake wadon bareng digamani kuburan masal tegel temen anake wadon ora segram-gram macan brutul jadul betul niki hadis Pak bulane fayak kok apa lu ngambel satu godol bahwa Pak Kurator Bu Rumisah gila nyung diundang nang arep pengajian sodal gila amal-amal siap kiri nang kuburan aloma aloma ayo lagu ditinggal kabeh. Oh, gedonge ya di ane kile-kile jalan cengel tabui lah hae ya to oh gedonge ya di ala mobile ya di hal ala kalunge ditinggal ala gelange. Semangat ya Bu, ngaji apa yuk, ngaji ditinggal kabeh kalunge gelange kecoba ngamal harus mati. Ayo gedonge ya ditinggal ala mobile ya ditinggal ala kalunge ya ditinggal ala gelange. Semangat Pak Bu. Oke, sing ditinggal nang kuburan amal ya. Leres? Ge, Bapak Darto. Bur antar. Buru bisa. Ge, amal umbe lagi anak nang pengajian, lagi sedakor pada ngaji. Gila, amal-amal sing fayab kok ngapa lu? Ngamal sing nang kuburan, betul? Balian nang kuburan sangunake ya tenang apa tenang? Bukan balian nang kuburan nggih. Yakin narbali ibu kapan kubur iku perangane ono loro okay. Kubur iku perangane ono loro seru kubur iku perangane ono maning-maning kubur iku perangane milang-milang wong kang manggon ana ing jero ayo milang-milang wong kang manggon ana ing ya Bali bubak. Oh, gak sing kepenak nggih. Dadi nang kuburan ana sing kepenak, ana
sing ora kepenak. Contoh, wis ayu ahli ibadah, maca yasin, sering tahajud, sembahyang hajat, yo. Nggih? Ngajine rajin. Sangunake wis limatan, lelet mumpung aja panggal. Bu. Wis ejen sebab melake tapi jajal. Wis watur mentelan lenjean ratu ngaji, ratu sembahyang, ratelan ndi ora. Kok sedan kemudian sejen? Ki perlu diterangno sik nggih? Perlu apa ora? Ayo delaku, ngubur loro wong akeh wong sore pada selamat alba. Halo Pak. Ayo sallallahu kalau mau kena kerugi orang basah nginyak yakin kalau kaya basah yu tasi sonten ibu ya lo kalau kaya kaya kantane di sore sobele ini urung bodeng lah yakin di sore misalnya apa-apa lah kepadakan baik ya ayo kubur kaperang nolor ya ayo kubur iku perang Purwanto karo Bu Rumiati. Iya rumisala. Halo, Wah. Ge amalmu ben, betul. Petutuk nang kuburan keri sing amales ya. Keri maksudnya Kang ya, Pok. Oh, kaya kok ngamal hadis kok nggih. Sing loro Bali, dulure Bali, dunyane gane Bali sing ora gelem kan kaya kok ngamal ngampal nggih. Berarti keri nang kono nang kuburan gelem Bali, betul. Sangunake ya wis tenang-tenang saja. Lamun wong kang manggon ning kubur anu sing bejo, kuburane padang, kuburane jembar atine lega. Kuburane wong sing bejo padang gumebyar dikon turu kaya turune penganten. Penganten anyar luwur. Ora turu. Ora turu tur. Pengantenan gurisan boh. Lah, aduh senangnya pengantin duduk wes nini nasi apal pesen daguro betul nggih. Ayo tak lagu lamun wong kang manggon ning kubur anu sing bejo kuburane padang kuburane jembar atine lega kuburane wong sing bejo padang gumebyar dikon turu kaya turune pengantin. Ayo moga-moga pada selamat nggih Pak. Nggih sampan seneng ngaji, muslimah seneng maca selawat nggih Bu. Gilah amal-amal besut gondol kaya di kuburan nyebab penyelamat nak Allah Pak. Ayo lagu nang kubur kaya pengantin.
Yo ya Rasulullah lagu nang kubur turu kayak pengantin. Bawa sedang ngaji salam selamat aloma. Oke ya lo bapak kurban to karo burumi. Ge amalmu ben. Ayo anak nang pengajian. Kairi nang kuburan aloma. Ge amalmu lagi bantu langgar aloma. Ge ngamal kayak wong amal sing kairi ora gelem bali nang kuburan. Semakin akeh saudara penak turu kayak pengantin anyar aloma. Ayo lagu nang kuburan turu kayak pengantin. Lamon wong kang manggon ing kubur anu sipenjo anu sipenjo kuburane padang kuburane jembar atine lega atine lamon wong kang manggon ing kubur anu sipenjo anu sipenjo kuburane padang kuburane jembar atine rasakan ge, monggo di samping acara pernikahan niki terutama niku cara buru misang ge, niku sastu biar nake pas mundang mriki Pak Darto Jakarta Tasikusugeng ge, terus ge gue angger ge gue unit jodoh ge mundang ge mana ge gue Pak Darto, gue sing mantep lah jangan nyek lah, ya aduh nyata jadi ucar aloma, apa niki monggo. Sastu niki moga niki Pak Rumi saya niki bener-bener eman nggih. Insyaallah kaya apa tetep kana dituwakna ya Pak. Ki tek jaluki bantuan kan dewasan Suratul Fatah ikhlas apa ikhlas? Jawab ikhlas apa ora? Kiana dasare nggih. Endi-endi ana wong seneng ngirim donga karo sus almarhum man angana ngalamayitin bikiro atin. Obitikrin istau jaba lagu jana. Oke, dasare. Halo, Ba. Monggo kula nyuwun hadiah-hadiah ka kembak Darto 1000 nggih, Ba. 1000 dinten nggih. Persis 1000 iki jadi. Monggo
rinpunate sanjang kali kulo niki kapanane niki badhe wonten apa niki berarti wis kesempatan lagi. Alhamdulillah sedurunge niku pun dipunurin dadi niki terutama guru misal luar biasa niku wau Pak Kyai niku nadare almarhum Pak Darto niki pas nyewu dintene dadi niki ngeras kirus kula nyuwun gadah Fatihah kagem Pak Darto sing wis almarhum nggih. Nggih. Sing ikhlas nggih. Ya Allah moga-moga kita wong semene katae mangke kula suwun kanthi wasan sedulur Fatihah kangem almarhum Pak Darto. Moga-moga wong semene seneng nulungi karo majikan diwasan-wasan Al-Qur'an nggih. Nggih. Ge nyebabke besok arep dilebok nateng suargane Gusti Allah Aloma. Amin. Man angan ngalamitin bikratin obitikrin. Isto jabal gulana. Ingat iki. Luar. Mantap nggih. Salam kok dadi berkait di Fatihah Pak Darto seneng kan balik dona kalian keluarga mriki lan kali pengantin kekali nyebabke keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah sangat alama. Sebab napa Islam donga ul mayit mustajabah dongane mayit mandi Pak iki ana hadise dongane mayit mati Pak aja kenyek nggih sebab mayit soalnya di dosa orang pecicilan sing ngomong nyong kena ngaji nang sugihan jenengane gurune Al-Rauf Kim Stoli. Gusti Lulum kan terkenal nggih, gurune Al-Rauf Kim Stoli Bendo. Masjid-masjid sudah di dosa, sejen kiai gue bapak kencet, nyong kena asem. So bener kan sih bisa pecicilan bok, masjid lesa kayak gini orang pecicilan. Bisa nih doa nih mandi, doa nih di doa nanti sih. Contoh, gue Fatihah, Al-Fatihah, karena seneng balik doa kena, Allahumma, sing mantap gue, Jarfa ngaji empat ibu doa ilah ya. Monggo sarang-sarang. Saya suniki acara nyewu Bapak Dar. Oh, wis dari omong kada ana dari Pak Darto insyaallah. Moga ya dikirimi jenang ya sore gelem ya. Jenang apa menyan ya mencret mbok. Sore nana mulai cok ana lagune Bu. Malam jamu ali. Telek aja Bali medeni lah oh. Malam jamu alik tin ya jaluk kirim ayat ya pada karo ya ora diparingi ngelus dodo mrem ya pada karo ora bali nang oh, sangar maning lagu gendeng ya lo. Bali nang kumpuran manggul tangan tetang. Gue terang sama maning gue, taruh kayu gue ngeluta. Kayaknya gue ngeluta lagu deh. Malam jemua alik kubur tilik ngumah. Jalu kirim donga ayat Quran sekalimah. Ora diparingi ngelus dodo merebes mini bali nang kuburan awan bengi tangis tangisan apik kene gue terang sama nih bali nang kuburan nyuhi tangan tetang di lagu ya ayo lagu gendeng nyuhi tangan Allahumma model gerendengan nyungi tangan tangis tangisan dikirimi orang diwai malah pada teplekan nangis malam jamu I'm
Bu. Yo ndak ada Fatihah nggih. Mpun apa dereng? Dereng monggo. Kangge nyewu dinten Bapak almarhum Bapak Dar Kang Mas apa nggih? Kang Mas apa dine? Kang Mas ya Allah luar biasa niki Bu. Rumiati apa ya? Iya Rumisa, iya Rumisa. Jadi ini berarti kurang tahun kalau mau kayak gini berkah yang seneng banget kini jenang orang doyan ya ini kayak gini orang doyan ya kita pikir Fatihah Al Fatihah ngerasa seneng membalik doanya keberkahan Allah mah amin mardotillah wali syafaati Rasulullah SAW almarhum lahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Pak Bu, wis kaya wis nyewu dina ya. Kali judul pengantin. Pengan Mbak En karo Mas Hir luar perlu diterang penting mirengak ngote lakon ben kula kene bahag Allahumma am ora pengantene at sing pengantene tu perlu diomong Pak Bu. Pak Bu. Apa sih rumah tangga bagi ya? Maksudnya bahagia, ya Pak. Kita diharapkan bahagia dunia akhir, akhirat. Aloma, semangat aloma. Ada bahagia yang akhirnya suarga manggone, gue bahagia ya boh. Akhirat neraka ya mencret. Wong rumah tangga sing bahagia monggo pengantin. Sastu apa meniki tujuan-tujuan api pengajian. Delok takra ni ganjaran masalah niki Soibul Bait Bapak Purwanto sekeluarga nggih nggih bayangna niki wong barang gawe anak pengajian Pak Uci digawe amal Bu dunya sing miliaran kendaraan milen jeprain de bis truk tinggal kabeh betul ngamal sing digawe ya Bob ya Bob saya setuju Allah takrane ganjaran Bu kiye Pak Purwanto anak kena pengajian siji-siji nepung ganjaran wong kaji sing duwe mah ulip persis ora dikurangi sithik luar gue bilang triliun ganjaran iki oh makanen ganjaran wong kaji ageng napa ageng wong kaji iku luwe gedhe semangat iya timbang sholat sunat sebure wong ngaji iku luwi gede timbang sholat sunat sebure hebat apa hebat ke ibu muslimat ya sebenarnya wong Islam kon sembahyang sholat sunat nang masjid nang langgar langsung sembahyang sewur kakak sembahyang sunat jawabannya bonong abot apa endeng sembahyang sholat sunat ping sewur kangat abot apa endeng wis tahun apa dereng ya si ngomong usul tahun apa dereng oh lagu ganjarannya wong siji-siji ne wong sing ngaji Soibul Bait uli ganjare persis ora kurang sedikit ketika Allahumma pirang juta ge ben dur ge moga ya Allah Bapak Purwanto sekeluargane ge siap gondol besuk sing keri nang kuburan amal-amal sing apik kaya niki Allahumma Allahumma mantap ge ayo judul rumah tangga awas pengantin pengantin mun kok mun ijab napa dereng wah mau Mas Heru ya Heru lah baik
angkah tuka wajawaj tuka jawab kecil obil tu nikahaha watad wijaha linafsi bimahril makur halan ini jawabnya tadi halal bok obil tu nikahaha watad wijaha linafsi bimahril makur halan betul? Anu haram tadi hal hal la sause ya Allah keluarga bahagia siapa yang go contoh karo tangga teparo nggih keluargane pakai buka ya Allah mulane pertama rumah tangga bahagia dunia akhirat pertama adalah antakuna zaujatuhu sholihat resep pertama dadi wong wadon-wadon sing sholihat dadi bapak-bapak sing saleh inilah rumah tangga sing bahagia dunia akhirat bu semangat bu contoh con ibu sholihat sing apa ya sing sembahyang titik bapak sholat apa sembahyang contoh ayu wonge tapi orang ibadah gelang kayak pelek kalung kayak rantai sepur tapi orang ibadah ngono nek ora kena nggo contoh ya ya bok maksud dibagi contoh jun dunia ini kena akhirat kena betul betul yang ngono tanggane nyawang sugi rumah minal tingkatin kendaraan minal jeprain toko minal mambrain gelang kayak pelkin anting-anting kayak gembusin wus mobil repol tapi orang sembayang nikah dari tanggane minsu kira sembayang takoni nang kancane yuyu ngapa nikah seneng ya di tangga suki ya kayak jangan kepelang lah orang gombon juga iso kira sembayang kepala mati deh kayak muda orang sih Bobak, bulanan anak lagu deh bok. Eman, eman temen ana wong. Wong ayu iki, Boy. Kudu nyindir ya. Kudu nyindir, terkenal lah piye. Eman temen melas temen ya, Bok. Jangan ke sayang si citok ya. Sugih pol ya lo. Umah ya koyo kendaraan ping si citok ya lo. Kayak gitu, jangan. Kayak gitu, Bok. Kayak lo, dongeng. Melas temen eman temen bukan juga ya? Melas temen ono wong ayu ora se bayang Siti Fatimah Siti Zulaikha luwi ayu piyambak sregep se di lagu ra cengkel lagu ya ayo lagu ana wong ayu ayo Allahumma salli semangat nggih. Wis dilagu burung? Yo, melas temen kompak ya. Ngono-ngono sih. Duwe mantu. Ya Allah, mantune rajin, usahane lancar, ngibadah lancar, tangga-tangga iki pada seneng ya. Jan bejari ka wis beres iki ya. Gini apa gila? Mudeng. Anu apik lah. Ya ngono. Anak mertua urung sembahyang wong tuane larang wadon tetep anak wadon siji iki pe ndek mantu ya. Walaupun urung sembahyang tetep ya mbok mantu ku sing apik walaupun urung sembahyang iki ya. Nalar. Nyantel. Mudeng. Yo lagu anak wong ayu. Oh. Melas temen.
Anak kok bisa biru walidin kayaknya wong tuan ini senang besok pak sebab anak-anak sih pada biru walidin besok bisa nanti wong tua jadi keluarga bareng-bareng halo ma ada karo wong tua aja pada tidak cing ya pak bila ada lagu nembok he eling eling siro menungso ojo sembrono karo wong tua sebab wong tua nyandang rekoso ngrumati siro nganti sak mono betul pas apa pas rekoso wong tua baru gede dilacik mulai yen baju wong tua mangkel arep digeplak rasa bengel anak yang melayu tiba bang kringkel wong tua ngoyo guyu kepingkel pingkel di lagu apa ayo lagu aja dilacik karo wong tua ya Rasulullah tutur saya pak ya bu sampan rumah tangga walaupun orang kulbu canonong kakine soleh ibadah rajin ini ya rajin ibadah ini nyenengi ya anaknya ya lo pada meneman mantune suka suju sake kiriman ngapa mbah ngarep-ngarep kiriman anaknya yang tahu ada emang kayak mudeng orang sih ya eling eling siro menungso betul yo eling eling siro men aja sembrono karawang ya ya bener ya yo lagu kayak gue masih eling eling aja sembrana mudeng apa mudeng? Yang ngono masalah umah minal tingkatin kena main jeprahin tapi anaknya pada kaya guein ya Allah minal mendemi minal mabok minal telen otomatis bong tua ngusap dadain betul? Mulai mulojen baju wong tua mangkel arep digeplak baroso bengel anaknya melayu tipe bang kringkel wong tua ngoyong guyu kepingkel pingkel lagu kuna antik ya lanjut
yo lagu mendedeg mangke mulai yen banjo asal rumah tangga bapak baik ibu baik anak yang baik pada sekolah pada ngaji pada bahasa pada gelem ngepel anak kayak gue urip kayak gue pada rumah tangga adem apa panas mudeng apa mudeng. Yang ketiga, rumah tangga yang bahagia apa sudah bapak baik ibu baik anak baik-baik. Nomor tiga adalah wahul atau seri caranya bergaul sama siapa yang baik-baik. Aja som jadi tadi bongsu nyekar wong mlar aja kaya ku wong mlar kanggo gaw masan barang gaw bagian nang bur ngasai grab melas kene keteket kecut kecek kene keteket kecut kanggo gawe betul. Jadi wong sugih nang wong mlarat ya kepenak betul. Banjetor nambal dewek, gedeng lorot menak dewek. Mulane kanjeng Nabi ngendikane al mukminu lil mukmini kalbun dan jasad batu badon. Eh tembok siji kene gedong huyup, ana pasir ana batane ana geragale betul. Ana semene ana banyak kuat apa kuat. Temenan kok yakin jadi bos karena wong mlarat. Penak bose. Banjetor itu pindah sana ya, pindah, ya bos. Itu agak kurang miring, ya bos. Ini bawah sana bos, iya bos. Calok, bosnya guru atung-atung mau melacing, iya bos, iya bos, iya bos. Kayak mudah kurang sih ya. Calok, mau barang gawe calok. Sing ayu-ayu, sing ngarep, sing aja bos romblah. Sing calok. Kelu kayak gembus. Ya, kelingan dokar. Lah, gue terasa kan jambu per. Matar-matar wah celakan ya lo, 2 meter. Bagan ngarep sing ayu-ayu betul. Gue jemput tamu, aja ngenyek. Karo sing nang mburi, jebok. Ngono sing mburi ora masak, gue sing pada metor-metor anak-anak sing disandi kena. Kanggo gawe kabel. Oh. Ge apik ya hadise kok. Ya ngono sih. Bapak ge apik ora apa kok sama-sama apik ya. Terus sok ge makromen apik kok kepenak urip rezeki cair aloma. Temenan. Jadi anggar barang kayak anak-anak sidang ya. Iya. Sidang, geng kok kayak jemput tamu kana, kayak si rumah kana, gue ya, gue sing roto, gue sing nom-nom kayak kana, gue nini tu jam nini kit nem kana. Allah, bagan buri masalo, baru geni jalo, ngerajangi kentang. Kagu gak apa nak? Dah bagan buri anak pengantin teka. Mari ngarep sidang buri. Gue sing anu dasternya dendek. Anu tukang ngaku sing anu ini kaya pasir tantang cincin tantang cincin cincok kaya ngesuri gendi. Mari ngarep dalam pengantin teka. Sing ayu ayu ngomong si bagan ngarep. Yuyu ngapa? Berikan denari ngarep. Ya apa yang delong? Apa seramukan buri? Ya urung-urung enek-enek. Astaghfirullah Rabbal Baraya. Astaghfirullah minal khotoya.
Bupak. Niki pitutur saya napa saya ngibadahkan karo sapa-sapa api ngibak. Ngibadahkan orang maca Quran tok nggih. Omong somong karo tangga, omong karo sapa-sapa kan ibadah apa? Wal kalimatut thayyibatu shadaqatun kalimat jijik. Kali masih jinak pun sodako. Contoh, assalamualaikum, salam, mari ngendi, warung. Kita muda kurang sih ya. Oh, lah, ya Allah saya pun bet. Luar biasa nih barang gawe anak kenapa nggak? Sian. Kui ganjaran urung ganjaran nih undang kiai, betul? Bayang napak masolo sodako bong. Tingkat-tingkatan bok, bocah yatim semene, dulur semene, wong tua semene bok, wong tua mingi dipatahnya 100.000, betul? Karo muda mapak sangang 100.000, 1 juta kurang 1. Oke mantep apa orang lah? Banser, alhamdulillah banser ini luar biasa, saya sudah banser bawa selamat alhamdulillah. Niki kosi hebatnya bu, bayang nang ibu. Bu, berani nyomong mansate tak akai. Siji, 100.000 sindik, 1 juta kurang 1 sindik. Bilang toko baik, nyomong warna rolas bu bilo. Berapa apa tenang bayu sareang. Jadi angger anak kiai ngundang kiai kon rotol, alhamdulillah gue kang. Sebab mau barang kan ngomong mata mata. Sing tuh mata nengak nengak jawab, tapi sih nemburi ya lo drona drona nake banget ya lo. Laporan wis rampungan anu dulure ya lo ge ora nani lahi nani lahi nani lahi nani lahi ana apa ora member banget ora member sik ta ya sing doma jaga ya ratu nang arep esok drona drona ke banget sing laporan ki lanjut apa ora lah kata lo wa amin sahur sapa sing kape nggih wong suki jongece marang semang ya wong suki jongece marang iya sebab suki melarat pangeran sing sing gue ya kena sing gawe ya kena ya sebab suki melarat pangeran iya sing gue sing gawe ya apa ya karo siapa siapa sing apik ya mulane ciri-ciri ahli surga adalah wajhun manifun wajah yang berseri ciri-ciri nerai neraka wajhun abisun wajah yang cepat nurin monyongin lewat rain neraka. Oke, lanjut terus iki. Mulane kaya ben kursi apa lu sampe contoh, wong dulurake rezeki cair. Betul. Rika atu kena mbok apa mabur mbok aku ngana dulunge tanggane kaya mbok. Rika mlaku-mlaku ning ana gili gede. Assalamualaikum, salam, pergi ganti, lari-lari. Bo. Lari-lari ya monggo tapi ya aja kosi kelalen karo subuh ya. Lari ya lohi, lari pagi tua muda semua ya. Yang sangat dikemari ya. Memang baik sekali untuk bina jasmani ya. So bener kesalah leka kudu. Dia kan urut lari pagi, lari pagi. Siapa? Lari pagi memang perlu, betul? Tapi jangan lupa subuh. Sembayang dulu. Kayak gue ya. Wis kembali jadi rumah tangga pengantin, nggih. Saya mau tuangkan aja loh. Lah masalah wong gede cilik kowe mampate wong kowe nduwe kelebihan dewek-dewek nggih. Betul. Kosi wong gemblung. Wong apa? Wong gemblung kowe kanggo gawe, aja nyek, apa ya ya. Contoh sobirin. Momong bocah ki cilik nangis boy. Asih cilik, anak cilik kudu iso mlaku, tek seng. Ya wis agi mulai wis karep arep mlaku-mlakuan.
Iya ya mamake kramane lho. Nangis bayar lo, magarin bojone nyono kamar mandi suwe banget ya lo. Wes tak kembang tak baca kena solawat tau nangis beramal-amal. Mana bang gemblung muda? Anak bang gemblung muda limat nyong kau maje. Weh, lemke bang gemblung muda kayak galak na langsung cum. Hehehe, batin jadi solawatku kalah kalau gemblung muda. Kago gape betul. Oh gemblung kena gerondong bocah nang. Nyata mah nyata lah. Berani aja sombong. Nggih. Astagfirullah ya Allah. Pak boleh sih. Bergaul sama siapa yang baik. Insya Allah. Jadi kelebihan sendiri-sendiri. Halo mah. Terakhir fayaku narisku beladi. Insya Allah mudah-mudahan mempelai berdua. Monggo sarang-sarang doa anak pengantin kekali. Insya Allah mudah-mudahan nikah jawa swas niki ya Allah. Bapak Purwanto nggih berserta buru bisa niki dola banget insyaallah niki pancen karo kiai niki jawa swas lah wong seneng karo kiai diterang nang ibak bancer cekelen lah riwayate anjingnya asabul kafir kan masuk surga anjing iki kewan iki kan anak ibak ya anak ibak kok mlebu surga gara-gara itu amal apik apa sih mangkat Nabi Yunus nguntal kuwi mlebu surga ibak nun halo mah sing sangar kan anjing gara-gara duit demen ulama bok ya bak. Kau sedang buat 309 tahun calon Quran dari kere ulama masuk surga anjing tututin bisa akhirnya masuk surga. Alhamdulillah, amin. Bawa banser cekelan hadis man ahabal ngilma wal ulama lam tuktab ngalaihi khotiyatuh ya mahayati. Endinya demen karo ngilmu karo ulama, mau niku selagi ne uripe ora ditulis sel ora ditulis lupute. Alhamdulillah, amin. Bawa keluarga bapak almarhum bapak Darto nggih lan buru bisa nggih lan bapak Purwanto nggih, lan sedaya menika rawuh monggo sareng-sareng kula ajak kanthi penyuwunan sareng-sareng Ibu. Ya Bu. Monggo niki pumbung kumpul wong 40 doane kaya wali setunggal, kula diparingi donga saking gurune kula, pumbung kumpul ya Pak. Ya Pak. Sobirin nggih waca to iki. Koe syukur-syukur bisa terkenal ya Kanjeng Nabi tingkat dunia kuwi. Ya tingkat-tingkat apalah kuwi. Kiana donga sing ngapiki ya Allah, saya minta kebaikan kepadamu ya Allah, ndak minta sama siapa-siapa ya Allah. Seperti memberikan kebaikan pada Rasulullah sewaktu hidupnya jangan dikurangi sedikit pun. Dadi njaluk donga sing apike kaya kan Nabi persis aja dikurangi sedikit juga. Saya napa saya? Saya napa saya? Kanjeng Nabi suksesnya tingkat Indonesia apa dunia? Jawab Indonesia apa dunia? Insya Allah cara gurune kula sering bantri donga iki. Paling minim-minim nanti jadi tingkat keluarga sing sakinah mawadah warohmah. Halo ma, syukur-syukur bisa tingkat kelurahan dan wong sing sukses wong contoh wong sekelurahan gendeng paling top ini bati rajin dunyane lancar berkah paling gue contoh sekeluarga paling hebat paling hebat dunia akhirate syukur-syukur bisa tingkat kelurahan ya ya tingkat-tingkat RT nya lumayan ya kayak RT paling apik melaksikan RT elek dewek dan langsung banget ke RT paling saya RT paling elak deh kayak wong lah lagi mau berkait gitu mah mereka ijaban terus sama pemuda keluarga sing sakinah mawaddah warohmah halo mah amin bismillahirrahmanirrahim sekarang dikit dong aneh Allahumma inni as'aluka min khairima sa'alaka minhu nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Niku kula dipanjeni gurune saking kula Magelang, bareng kula wirid, iki ya kula ditekan maring Tegal, maring Balikpapan, iki pesawat nggih, pernah berundang internet kula selamat mriku, Pak Wonosobo, teng Pemalang, teng Tegal, iki dikersakaken Gusti Allah, Allahumma amin. Monggo niku donga saking gurune kula Magelang, ki bantri mawon sopir iki donga kowe, kowe sungguh-sungguh bisa sukses kaya Kanjeng Nabi tingkat dunia, tingkat-tingkat apalah. Niki saya nggih, Pak. Ya, Bu. Mun apal dereng. Mun nggih. Ya bisa mana ya? Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang. Allahumma inni as'aluka min khairima sa'alaka minhu nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga kanthi doa menika nyebab gemble dua dan semua karo jadi sukses tapi sing kados Rasulullah. Allahumma amin. Moga sewu lebet, sewu hajat kau tak terangna,
bar pengajian keton tambah dunyane aloma bala-bala sing musibah karena berkaya sotako ngarakna pengajian ditolak cegah aloma berkaya sampan loma ngoda haran minta ditambah bersehat keluarganya aloma amin Rabbana yamutanna Allahumma salli ala sayyidina wa ala sayyidina Muhammad Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ningama yukufa misida ya rabbana lakal hamdu kama yanbahi li jalali azimi sulthanik rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim semoga kami boleh berdoa ya Allah ini kalian hiru ya Allah Allahumma alif bainahuma kama alafta baina dama wa khawa Allahumma sahi ajsadahuma wa nawwir qulubahuma wa sabbit imanahuma wa ahsin a'malahuma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.